pandom yuk kemulung tata Kurawa Kurawa kambahku Weh lah iki sapa Nalendra bengak-bengok Mulai omripanmu bolonga gobok Nalendra mantu Prabu Kuldewa ya Balarama ya Kusuma ae kita ya Raden Kakrasana ya iki jalaning dempokan ya iki waduh bahaya kowe ngaku jenengmu sapa ya kupung durung mati tamparan ya yen kowe takon marang ngaku aranku Patih Naga Sekti mburi saka negara Puser bumi keseting Prabu Naga Bagindo Ndi ratu nduk nyot tampang tukae bodhe Soto mantra Prabu bodhe Iblis lanat manus mani jajalan geleng-geleng dak ketara minggat aja takon dosa muget Ayo. Ora minggat kula langsung doten lenggol diantaraken pedhut